asu pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Aja nduk muni iki nduk. Iki muni masalah aja biayaan. Nek wong wedok ndak iso nduk. Ndak iso. Nek wong lanang ora percaya kowe delon. Iki suarane gung. Iki muni nduk ndak iso. Nek wong wedok kok ndak iso. Ndak iso. Iki suarane apa nduk? Tet iki tut iki tot iki gung iki Tuluk. muni nduk. Ra iso ya. Awakmu rung latihan. Nek wong wedok sing nyekel iki ndak iso. Ora iso. Ndak iso. Pertenan. Lagu apa? Apa nduk? Gampang-gampang ya. Gampang. Ayo. Pelok. Iki tenan nduk enak. Aja mbok jajal wong wedok ndak iso. Njer. Dina minggu sing tak tungtet. Ora. Enak ta? Ya nduk. Kowe ngatut Ya ora. ning tawang matot. Ai gung. Ai. Tuluk. Tenang. Awakmu ora mungkin iso. Delegasi nutuk nih kan. Jajal kok piye? Jajal kan? Ini. Jajal gak apa-apa, kena. Pokoknya mau kan. Ayo. Kok kuping. Tangan tengah. Kok jajal sih? Ya. Bau atur, Pak. Kok jangan terbakar? Rusak mesin. Mesinnya rusak kan? Lebih tak